Wis ngene iki keadaane ning Botonan yo. Ya nek udan terus ya wis ngene iki, guys. Bocor kabeh ora enek sing ngawet wis ora enek angel nggo ngawet. Sampai dandan ya urung kober, guys. Maksudnya bose iki urung kober. Kene iki ya poli ra ya wis ono ya, guys. Nah, dandan ya urung kober kalau enek ya wis ibaratnya iki wis anggap wae antap fiber ngono lho, guys. Kan ya terawang-terawang padang. Ini hujan. Iki ya bubuke iki. Wis teles tetes iki atape soalnya ya kurang kira temen tapi ya banyu ya langsung ke rumah ning sore ngono kan. Banjir ya kayak balik kae wong Botonan kae. Banjir. Apa sah? Ini. Oke. Jangan lupa apa deh? Jangan lupa subscribe. Makasih. Yuk. Iki mang aku nang kene di Mbok wedok. Nah, kayak nek bang ngeyep kan, bocah-bocah kamu arep mancing dong ngeyep. Ini mana mama ini senang. Enek talange. Nah, wis ngene iki talang kabeh. Wow. Wis anggapan wae iki Grojogan Sewu, guys ya. Yes. Jadi wisata Grojogan Sewu ngono wae. Wis rasa ada. Yes. Grojogan Sewu. Iki mau nduduhi keadaane nek Botonan, guys. Nek Botonan udan ya ngene iki. Apa meneh udan angin, guys. Walu. Ya wis. Ada nganes sithik ngono pokoke. Ngene iki. Botonan. Mau alhamdulillah sadurunge udan botone wis ketutup kabeh, guys. Ini untuk ngelamun YouTube loh. Isin guys, guys isin mana ya saya? Iya. Oke. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau apa, Pak? Dadah. Jangan lupa subscribe. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.